Sugeng rawuh, dina iki kita arep crita babagan sawijining papan sing ketoke ayem tentrem, ning nyatane nyimpen rasa luwih sing peteng lan medeni. Wis, ayo langsung diwiwiti wae. Sawiji dina ing desa Wufi. Crita iki kedadean ana ing kebon Wanawufian. Sepisanan didelok, panggonan iki pancen sempurna tenan, ketok subur, ketok tentrem. Nah, pas ing tengah-tengah alas kuwi, ana kebon woh-wohan sing tukul subur banget. Dadi, wit-witane kae dhuwur-dhuwur, gedhe-gedhe, rungkut sisan. Pokoke nggawe suasana dadi adem, ayem, lan kaya-kaya ngundang sapa wae sing liwat ben mampir. Lan sing paling marai kesengsem ya kuwi woh-wohane. Wohe mateng-mateng, wis mesti legi lan ketok seger banget. Tenan sapa wae sing delok mesti langsung kepengin, langsung leh. Tapi ing mburine kaindahan kuwe kabeh ana rahasia sing peteng banget. Rasa luwe sing didelikake rapet-rapet ngenteni waktu sing pas kanggo metu. Soale iki sing ora akeh wong ngerti. Wit-witan kuwi jebule ya padha luwe. Tapi lho, iki dudu luwe kaya tanduran lumrahe. Dudu, iki rasa luwe sing aneh lan medeni tenan. Kowe ngerti, wit-witan iki dudu mung tanduran biasa. Dheweke kuwi predator. Predator sing sabare ngungkuli apa wae, sing meneng-meneng ngenteni mangsane. Bayangno, wis 5 dina suwene dheweke ngenteni. 5 dina meneng anteng ora obah, tapi matane tansah waspada ngincer mangsa. Sabar tenan to? Wowohan sing ketok sempurna kuwi mung topeng, jebakan. Ing sakwalike, wit-witan iki ndelikake wujud asline sing ngelak gedhe. Kabeh keendahan iki mung pancingan. Tujuane ya mung siji, panen. Nanging dudu panen woh lho ya. Dheweke ngenteni wong-wong sing arep metik woh mung kanggo mbalik kahanan lan manen daginge wong-wong kuwi. Iki lho wujud asline. Ing walike kulit kayu sing atos ana untu-untu sing landhep banget. Karo ilir sing terus netes. Iki nuduhake nafsu mangan sing wis ora bisu diampet maneh. Akhire waktune teka. Sawise 5 dina ngenteni kanthi sabar, mangsa sing ditunggu-tunggu pungkasane muncul. Dumadakan salah siji wit sing paling gedhe ngetokake swara bisik-bisik sing adem. Meneng. Iki komando kanggo kanca-kancane. Wit-witan liyane ben siaga. Ana sing teka, jebul ana bocah wadon. Dheweke mlaku alon-alon nyedake kebon kuwi. Blas ora ngerti bebaya apa sing lagi ngenteni dheweke. Terus wit kuwi bisik-bisik maneh. Suarane lirih tapi kepanapsu. Daginge ketoke enak banget.